Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu, selamat pagi. Selamat berjumpa bersama channel dalam teman Menteri Sragen. Ini mbak teman bang ya bagi jajaran ini. Oh gablok lur ya, tuku gablok iki tape serapah ya. Tape ini camplung nih gon wedang teh ya, biasa seger. Aduh imbir bisa imbir imbir besok ini sarapannya gablok lho ya. Gablok ini lho iya nek kembang turi setengah ceklek itu anu sendok gablok ya tadi aku tak sini lali coba ya karo lama tahu pong lama karo jajan kuno mie tiwul gablok mie tiwul dadak siji sarapan wareg sunane mangan tuwa lur di panganan masakan khas Jawa ini kilo mie tiwul campur gablok karo nggon suara manuk manggung wah ayem tentrem tenan lho godar lho ini gablok karo mie tiwul wah terus enak tenan jalan murah meriah ya gitu lho. Ini wedang teh dicai tape apa bumbu tape tahu gembos makanan lho ya godar lho gablok ini makanan khas cara kuno. Rotah pong tahu pong ini sih kurang alap lombok sih pedes lombok sih lombok ya nek nyambil kok gablok di mana sana enak terang
Harganya murah, rasanya ora kalah. Tur gampang wareg. Rasa pedes tambah ya rada rombok nek. Tahu bong kosong. Ini nek desa iki nang kampung mesti ndung suara pitik, suara wedhus. Orang manuk anggungan iki Mbah. Itu asli ayam suasana pedesaan lho, perkampungan. Wis mombene wedang teh kayak tape, wah. Obat lho iki, karo romah jare tape apa. Lampung le. Tape. Ini sebelah dhewe lho sekarang lho. Lho sebelahku lah dhewe mlaku dhewe lho. Terus. Mlaku dhewe alhamdulillah. Yo terus. Yo. Yo terus mlaku dhewe. Yo mlaku dhewe ya terus. Arep tujuane yo gelem mlaku jan. Iya, ngene Pak yo. Kuwi tape. Kowe mbojo. Tahu. Wis gelem mlaku dhewe lho. Kok ono ki lho, munggarene mlaku dhewe. Dasi ya. Bukan ya munggar kadang mesti abet kae kok ono rene ya. Tahu. Pirono yo ngetan yo. Ora sesuk mlaku terus. Nah, jajan ae. Kok iki. Kok ono sik kono ae. Ape, nggo ngiming-ngiming gelem mlaku kok. Yo, Ngendi-ngendi TV ae kok. yo aku ra iso nyetel kok, yo setel ngono kok. Aku ora mudeng kok. Nggo daya tarik kok lho, ngingetine kuwi lho. Kok kene yo. Ponakku lho. Sudah 10 tahun bujur duwe itu iso mlaku alhamdulillah iso mlaku titik-titik alhamdulillah. Terus ya nang ya terus mlaku. Alhamdulillah iso mlaku tenan wis ana ya ini. Mlaku dolan-dolan ya. Ya lah iso mlaku tenan alhamdulillah. Mimi. Jalan nonton TV ya? Pak Mun gak iso nyetel iki. Ayo. Mak, loting mak. Belum laku nih kene. Yo ben kok mlaku kok ora entuk. Yo. Jalan. Pak Budu. Jom layu, Teh. Mlaku. Ini bantriman. Lah. Ya terus ya. Alhamdulillah wis. Ya. Ayo terus, laku terus. Ayo. Ya ini ya. Tahu bong. Ini. Iso ngater nih, betahno. Ini ngati betah ke cap betah. Iya, jalan. Iya. Kasar ya, kasar.
sahabat semuanya, terima kasih. Salam santun, salam rahayu, salam budaya, nggih. Semuanya dalam kebaikan, kesuksesan. Terima kasih yang telah berkenan dukung, like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.